Burung emprit dimakan ular. Dulu sempit, sekarang longgar. Mangan pete ngombene es. Mulai. Mangan telo lawe begacot. Aja gelem rondo lambene wis ra nyokot. Mulai. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Apa ya iki? Sik. Burung emprit dimakan ular. Dulu sempit, sekarang longgar. Mangan pete ngombene es. Mok, gede katoke jerone kempes. Lah kok roh wis? Tak brayangi yo. Sak pira? Klinik. Oh, celutak iki. Wong second wis ora nyokot. Angel. Kok bingung nek aku ra nyokot kan ndek ngi nek masalah apa to karo aku jenenge. Salah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk biasa mentul kayak jarjit kapok lho. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon. Tak pasangi untung ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintingan meluru tak brakote ngen tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel. Paling malah menikmati yo. Rawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra nek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko mleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Wong wedok nera matre yo ngeret. Wong lanang kiri sing ngomongan ngono kuwi leng-celeng. Lho, aku lho anake CEO. Wong lanang nek rumangsa wedokane matre kuwi tanda-tanda wong lanang mau kondo. Mulai. Mbok De, Mbok Dik tindil coplok iki. Mulai muncul. umurku wis genep 29 lho. Aku wis wani rabi pean. Kacek saiki umurmu karo aku ya nek 29 blok. Ndak guru kacek saiki lho. Kaya karo sapa e. Mbok ndang digenepi. Maki kowe iki ketuweken wong kowe, ora usah genep-genep kowe. Tuweke malah gurih lho rumangsam. Wis termasuk Joko tuwek kon, yo nek ning desa maksude. Deloken kambil ke. Saya tuwek no santene saya akeh. Wis ora tandinganku kowe. Kuwi lak kanggomu. Asline Joko tapi rasa dudu ping 15. Kaya roh-roh ae. Lah aku lho sik Joko Tulen. Wong ki nek wis pernah duwe masalah karo awake dhewe, gaweane iki kesinggung terus. Wong aku posting gambar biawak ngono kok dikira ning ngunekke. Padahal kan iyo. Semarai selerane wong golek wong ayu, dadine kapusan terus. Jajal nek kowe golekmu wong elek. Panggah sampean kon ngarit terus. Ora to, ya mending wong elek to. Wong ayu iki nglarani ati iki, wong ayu iki nglarani ati. Wanita itu semakin menyakitkan. Tapi nek elek iki nglarani motoi. Mata.